Nek sino. Ah, lemar Kresna kakangku. Lah iki lumbungi. Lumbung sakmene gedine iki. Iki boyongen, bopongen. Papano ana daleme Pak Kadus ing Tambak Sela kene. Mengko bisa mahanani turah sandang kelawan pangan. Mergo kedurungan lumbung kang bakal kok junjung papan ki ana daleme pangan ya pancen. Wah, wis tak junjung. Lumbung saiki sedulurmu ana ing daleme Pak Kadus Tambak Sela kene. Yo. Dimen mahanane murah sandang kawan. Yo. Ing mengko di desa Tambak Sela bakal subur makmur. Murah sandang kawan pangan gampang anggone golek pangupodya. Iya diwasik. Ananging dadekno sumurup. Sakwise Bathari sing kaboyong ana negara Kamarta. Iki ana ratu sing ora nerimakake. Yen ora Dimas Werkudara sing ngrampungi ora garep tak jangkal. Aku jagat Dewa Bathara. Aku krungu tembang rawat-rawat bakul sinambyur. Yen Bathari sing wis boyong ana negara Kamarta. Gagal wigar gunku bakal wikarwan boyong Bathari. Yo, ora tru jarah raya ana negara Kamarta. Sina suranggong kara Sudibya sawana. Oh, sapa iki? Aku sapa? Werkudara. Ayo sore-sore kita dapat negara Kamarta. Sapa? Aku Prabu Purabana Dewa. Sore-sore kita dapat negara Kamarta. Tak taruh Bathari tungkak pampane. Ora karo kapake betul. Wah, tak bocori waduh. Ojo Werkudara. Aku isih kepengin urip Werkudara. Isih kepengin ngomong anak putu. Urip ana Werkudara pancen Bali. Yo tak bali.